Oh nggih. Kowe iso bedakno apa ora, Mas? Iso. Piye caramu? Gampang. Carane piye? Carane gampang, Dor. Piye kuwi? Nah, aku wis dari penglihatan wis ngerti ya. Ngertine piye? Lah nek sing kono, Kene wis oversize. kok iso oversize kaya pedah motor kowe iki kok iso. Mesin. Ciri-cirine apa? Ciri-cirine piye? Sirine gampang, lek disawang kok samping. Heeh. Wis iki ketok kenceng lho, Pak. Dadi Apane sing kenceng? anu maksudnya pandangan iki. Lah duduk kuwi gitu. Kowe yo mikir kuwi to, Dor? Iya. Ha yo padha. Ambemu. Wong kok ora ngerti Lah carane. padha tuweke nyapa Ngene lho, takon. ora kaya ngene. Wong iki secara berpikir ilmiah nek maringi jawaban ya sing ilmiah. Nek pengen ngerti ki jek perawan apa ora ki gampang. Carane Kowe njupuk kodhok. oh, Iki ilmu ilmiah. lah kok itu IPA. kodhok IPA iki wis diteliti karo dokter Jerman. umpamane. Umpamane kodhok jubukan kanggo sawah. Ya, Ya mau tenggene ngisore sinden. Ngarepe sinden. cah wedok. Cah wedok, nek cah wedok ki jek perawan kodhok mesti muni. Muni piye to? Peret lho. Kodhok. Ngoten Pak, nek kula ilmiah, Pak. Oh iya, Nggih ta? Sik perawan kodhoke tak leh kene. Nah, Plek. Ngene. nek iki wis dibojo, Nek dibujuk. mesti kodhok muni. Piye kuwi? Unblong. Wah, sesuk mbahku tak kene kodhok. Lah muni piye? Alah mriki yo wok. Ngawur kowe iki kok iso. Niteni perawan kok nganggo kodhok. Nyuwun sewu. Den sewu, Mbak. Alah kae lho nggonku kae. Kok rono kabeh iki lho ngopo? Oh iya. Aku wis duwe bojo ya jek apik lho. Heh? Aku wis duwe bojo ya jek apik iki. Iya. Ora blong. Iya ya, Mbok Dik. padane bojo. Ora Kuwi sing perawan tok. Lah iya, kowe lho paribasan oleh iki, kowe padha karo nemok emas. Lah sing kene. Kene padha karo nemok telek nek ro kowe kuwi. Ora apa-apa nama telek teles. Apa kuwi? Masih elek ya pantes. Lah nek aku, Telek garing. apa kuwi? Wis elek maling. Lah kowe maling ora kok Mas. Aku ora maling kok. Ora maling, umpama maling ya konangan terus. Lah kok iso konangan terus? Rusak ngono gedene kok. Carane to. Oh. Lah nggih. Lah ndelik apa ya ora? Tunggale jeneng. Dalange melu. Jenengane cucuk. Bar maling umpama lho. Ya. Maling. Misal aku maling. Yo, terus digoleki wong, Ya. ndelik. Ah. Mesti wonge ngerti wong krungu kok. Ngerti krungu piye? Ora ngono sik. Makane olahraga. Saiki wis malih ora ngono. Nyawa. Waduh, babai. Babi. Ora masalah. Babi ndah sementing pasanganku ayu. Selamat malam, Mbak. Selamat malam. Boleh kenalan enggak? Boleh dong. Namanya siapa? Okfa, Mas. Perkenalkan aku Aldo. Oh, Aldo. Weh, lah Iya. diapik-apikno. Bagus banget namanya, Mas. Iya, Aldo itu panggilan. Kalau asliku Kevin. Oh, Kevin. Iya. Oh. Anu ya. Panggilannya Bagus S. ya. Oh, S. Ya, S-Bis. Espes iki kalau dhuwur kok espes. Ora usah melok-melok Ora, ora. ngono, kowe kenalane ambek aku. Iya, kok. ya. Yo, Aku kan wis kenal. pasanganmu urusi yo aja ndradas to makane tandurane kancane Lah kuwi iya. kok. Kowe kira wedhus ya? Di Ova, Iya, Mas. enggak masalah ya kamu berpasangan dengan aku. Enggak apa-apa. Apa sih kalau dilihat fisik itu enggak bisa. Yang penting kan hati kita. Iya kan? Wah, hatimu bosok. Yang penting tulus ya, Mas ya. Apa iso mesra? Lah kowe tenan umpama dadi omahmu tak buang. Ya nyapa? Ora ikhlas aku. Tenan aku. Kok iso ra ikhlas? Mungkin no. Sing atine bosok yo Sakne lho, matku kaya Mbak Ova ki. Dipikirlah urip pisan nang donya ya mikir milih bojo ya sing Si Tarji, apa? suwe-suwe kok gatel kupingku jiwe. Ah kowe berarti urung ngene kok cirine inallah mak sobirin. Iya ta. Aku biasa. Ya Dik iya. Heeh. Ayo Sudah, berbuat sudah, ya. Mas. Sing sabar, Mas. Ya sepurane Dik aku terbawa emosi, Dik. Iya. Kuwi Wong ketok kok dielek-elek kaya ngono to, Dik. Oh, oh, oh. Tapi sampean sayang to. sayang aku.
Kuwi lemu ketoke mergo nesu terus kuwi yo. Melembung awake. Oh lho kuwi blembung. Kuwi gara-gara kardi. Kardi. Aku yo ngerti kok. Kenalan Dik. ora? Dalem. Gak apa-apa ya Dik, ya aku lemundah gak apa-apa ya Dik. Gak apa-apa, Tapi kan Mas. sampean gak ngerti. Aku ning kene dagelan, aku ning omah naik camat kan gak ngerti. Iya. Aku ning omah duwe dam truk loro kan sampean gak ngerti. Heeh. Wis to sampean nek sida karo aku tenan tak mulyakne, Dik. Tenane ya. Walah tenan. Janji? Janji. Oke, Mas. Janji. Janji. Minum jamu sambil diitik-itik. Opo? Iya. Ya. Cuma kamu Dik yang paling cantik. Aku gawene ngono kuwi to. Eh? Kenalan apa ora karo aku? Ora tau Bojo bocah. kenalan lho. Ya awalnya kan Awake dhewe. kenalan. Lah kuwi kenalan kok. Kuwi kenalan nak lagi ero. Nah, dhewe ya lagi ero lho etok-etoke. Lah wis suwi lho WA-mu lho. Wis tak anu. Ya apa? WA-ne tak save. Tak save. Ngono lho. Deva, Dalem, Mas. satu lagu Dik buat kamu. Ya apa itu? Ya biar hati kamu terkentuk. Terkentung. Terketuk. Oh, terketuk. Ngapa awak dhewe pian kepethuk Nah, semiso iki lagi. Biar rupane. Ora usah kemaki. Nyuwun sewu lho, Pak. Iya, iya. Iki sithik-sithik kula sombongke to, Pak. Yo jenenge wong iso kebisaan kuwi. Kok iso ya potongane kaya sentolop. Sokle tuwek meneng ya. Nggih. ngapa awak dhewe pian kepethuk inakire ati iki sing diremu kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuamu wetone ora kathok asale saka Ngopo to sirik padune Yo, bojomu siluman gonggo iki lho ganggu terus yo. kurane Mas aku gak kenanak kena Lho iki kendang. ning omahku dhewe yo iki lho Pak. Angger krungu kendang koplo kok terus polahe ra kaprah. Iki lho urusanku nyapa kok terus bablas gethuk. Jene kok sampean to, Pak? Wong-wong tuaku ae bingung, aku angger kendang ya kaya ngono kuwi lho, Mas. Kowe nyanyi apa kowe? Lha iki nyanyi Sing guri lho piye? Heh? Sing guri-guri yo. Sing guri-guri mah dari wong tuamu wetone ora kathok. Kathok asale angel lho gelem wong tuwek ra ndisin. Lah kok sadar nek kowe ra duwe isin? Aku ini Nembene iki lho Pak Komet sadar wong tuwek ra duwe isin. Kowe ngono kuwi wah, didelok. para tuaku lara untuke tak banyoli yo. Bocah koclok iki bocah iki marang tuwa loro kok dibanyoli. Lah salahe wong lara untu saking goblok-gobloke wong lho. Lah nyapa? Lah coplokno kabeh ya ora duwe lara untu. Apa lara gusi paling iya ta? Ora nek duwe. dahar piye? Heh? Nek dahar piye? Moto sesuk teko nggon. Ngomonganmu. Ayo, komen aja kalah. Ayo. Suaranya kalau kino. Ayo. Oke. Ayo Mas. Mas. Lah, sampe nyesel to kuwi. Oke, doa sing kakuan to. Mesra Pak, mesra iki. Wong sing wedok ya menel ngono urusan. Yo ben to lah ngopo kok. Cik. Andai kau tahu aku mencintaimu Ya kok sing lanang sing diputer iki piye? Kualik celok. di dalam Oh, alah. hati. Seneng ya Mbak di dolanan kekean, seneng ya Mbak. Sumpah lu mumet tenan. Ora sayang. Telah terukir indah namamu. Aku takut kau meninggalkanku. Aja gelem tawa. Awake dhewe. Ada ya Aku Kok iso tanganmu kok nyandak ngene iki? Ya apa di tangan?
Iso ya jenenge Alah, triji jempol kabeh, Kok ngono. iso tanganmu. Jajal ngene wani ora. Alah. Ya toh, ya toh. Rono, aku pengen nang rono. Anu aja ngono Dik, aku tau ngono asam urat kok. Asam urat apa patune wedi ya rek. Wedi nyapa? Wedi turu teras. Aja mbok omong ning kene. Aku mbok pangku ya kaya tuku kursi. Lah nyapa? Lah kowe kaya sofa anu potongan. Kowe tak buktekno Dik. Ayo cek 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 cek. Endi, Cek, cek, jajal. cek. Ayo muter. Set. So. So. Wet ret set set. Wet. Oh. So. So. Weh, dua-dua. Aduh. Pak. Iya ki. Kenapa itu? Dadak mumbul bareng iki ngapa lho, Duk? Saking semangatnya. Iki tak kira cawe do alus tiba yo biayaane. Alhamdulillah. Alhamdulillah piye to iki. Wis saking sayangku lho, Mas. Ngono Untunge- kuwi, Mas. Yo bojomu ki lho gragas terus yo. Gak ora apa-apa aku lho kuwatir awakmu. Lah nyapa? Aku lagi eling nek awakmu wis aman lah, jelas aman. Umpama teko dawa, teko kene tes. Tek bongko. Ya apa ya? Ra? Tak bejeti Mas loro to, Mas. Apa nek loro ki Bejeti ya. Bokong lho. Sampean ngrasakne nek tengah jeng debok mawon. Apa? Sampean teng kene rekasane pupu ki mok tekan. Pak Kangko apa wani ora wani. Lah nyapa ora wani Pak Kangko iki wong lanang pimpinan keluarga Mas. Enek keadaan apa siap nggih Pak nggih. Ora. Yo ora ngarawani. Kowe ngerti titenane. Dalang ki anggere ngejak bojone wis gak ngarawani piye-piye. Ya sendika dawuh. Kowe tak nek ning kene-kene, "Woi, iya, Aku anak sapa? iya." Wis sanggeni. Atasi. Atasi. Nah, nek omah ya gak Piye? tukun LPG, Mas. Nggih. Wis bae ngono. Pasangno sisan ngono tak pasang kebledesan. Pasane wong lanang rasa kebledesan ya. Ayo diselingi tembang nggih Mas. Tembang. Tembang. Ya Pak Ayo. Mundul. Napa Pak paman ditelepon? Mereka saking Pak Dargokos, saking desa Kandangan. Nggih. Awi. Dari Pak Joyo Sudarno ingkang kala wingi tanggal sekawan nimbali kula sakonco. Alhamdulillah. Boten Krisna kaliyan kula lek barang nanggap kula niku kudu dadi dulur. Ah nggih kedhe ngoten. Saking mriku tidak mriki Leres. nyuwun tembang kalih menika. Napa tembangipun? Ninggal katrenan kalih caping Gunung Jengleng menika wonten bebungah gangsal 100.000 kagem Pak Kangko. Enten Pak, 500. Aduh, iki dalang ra jujur iki. Wong diparingi 500 kok medun karek 200 to. Kok Lah, iya. karek 200 piye to? Lah tulisannya pira? 500. Kirang 300 lho Pak nggih. Pak Kangko sing ketone lho, Pak. Kurang lho, Pak. Aja kaya ngono lho Pak Dalang. Aja kaya ngono. Sampeyan sebagai panutan disepuke. Wong kacek 300 sampe gawe ya to awake. Nyuwun lagu kalih tinggal katresnan saking gunung saking Pak Dargo matur nuwun niku wonten arkot dan salah. Lah, niki kali 100 jirolu. Berarti kurang 3. 3. Alah, mboten napa-napa. Mboten nek pas tengah njuk jenengan paringi sing 300 nggih. Nggih. Cep. Aku niku yo 200 kuwi. Agak wis cep wis. Kowe kok modele mbok patekno. Nuwun sewu kira 300, Pak. Estu. Ono paling mau 200 kok. Apa lho jenengan sing jujur lho, Pak. Kok malah miso. Kok malah dipisui to kula. Kula namung apa kok. 200 kanggo apa lho? Pun, mboten sak dipikir wong jenengan tanggapan laris 300 ki apa to Pak? Enten diparingi mriki. Diparingi mriki. Apa lho jenengan kok modit men kene. Monggo, mriki. Mun sak tase mawon. Walah, Ya iki lho. mau ngira sangu. Wong lanang nek Terbukti to. wong lanang nek wedi karo wong wedok ya sing ngene iki. Iya. Sangu budal kene Solo 50, 100 ngono kuwi. Nah awake dhewe gak ya Met yo. Yo Kene podo. nurut. Podo. Ayo monggo diparingi tembang. Kurang-kurang iki 200 tak tambah cilik. Nah, ngene lho. Iki jenenge Weh. keadilan sosial bagi seluruh desa. Sampai Swadaya. setunggal, Nggih, sampai terima setunggal. kasih. Makasih. Nah, Tapi lah aku to. aja nane sisa. Wong lanang kok sembodo jare Mas nganten mau kudu njaluk apa tugakno. Kaya aku ngene lho. Lho, los. Lah terus kok oleh apa? Oleh apa? Alah wis ora melu duwe kok mikir. Ngantek lho. Mas iki kurang, kae lu 300 aku Lah, ayo 200. tampil Loh, 100. tambahin Aku 100. ki wong lanang sembodo nduk. Iya, sembodo, Jang. Mat utang 100. Gak iso. Utang 100. Sanguku pres ya. Engko medun tak balikno. Lah lah apa bolak-balik omong ngono. Jare cinta karo aku. Aku ki cinta, Dik, tapi Lah nek urusan iya. duwe ki nek gak utang bank angel, Dik. Oh, alah.
100 Bang ndi sing percaya karo kowe? Lah nyapa nek ora percaya? Namamu nanti-nanti kok. Iki gara-gara dadak kuwi. Jangan ora metu tulisan. Tak boe, tak karo sing nomor 300 kula. Mbak napa niki tembange? Wonten awan Ninggal katresnan kalih capek gunung. Anjir. Enggak, Mbak. Sampai gunung sik mun ninggal katresnane nduk iki nek sari diri. Ah nggih. Capek gunung nggih. Saben bengi. Ya. Sing jengleng kula riyen. Sing jegrek wis sik. Jegrek nek dhewe-dhewe lho. Ora kene jegrek nek padane. Digaris. Pok kuat mumbul. Ya carane wong lanang ora kurang akal, ora kuat mumbul tak dongkrak to. Cis. Ya, lepas iki. Ayo, Dik. Saben Aja rungono omongane tangga, Dik. Terganggu pasangan. Biasa Mas, biasa. Wis kadung begairah. Saben bengi nyawa nek nyawang ki lho biasa wae wong bojone ning kene kok nyawang tanggane kaya ngono. Memang gak metu to, Dik? Ngiler-ngiler metu ning ndi? Tak kira blonjo. Aku Lha iki jeneng wong lanang mata keranjang yo bojomu kuwi. Iya. tak trimo. Trimo lho, sing trimo. Ya dia aja guyu Dik, iki serius Dik. Iya Mas, maafin aku ya. Ya apa-apa. Apa? Jeprono Mas, jeprono. Oh, alah ora membino. Bojo ngono ora, Mbak. Bojo ngono rambut jagal, Mbak. ngono lanang kok duwe aji bakal bisa kaya aku. Berarti jenengan nggih sami. Jenengan kok malah ngaku. Lah kan iki sae, babi minat gagah ngene. Lho ki mau kami susu kok tunggal biji. Kowe dijak live TikTok. Pak, live. Ini apa? Aja turu. Ayo, Dek. Nyawa masuk pentol sing entuk. Mentul bobote kelebihan sing lanang. Aku kok koyo lindu ya. Aku mumpul kene kok malah jendul. Kayak trampolin. Piye Dik rasane penak apa ora? Mendel-mendel Mas. Kuwi mbok jenggleng mumpul teko kono terop. Wipis Wipis. keluarga enteng-entengan. Apa anak keluarga kok enteng-entengan dene? Tegese ora neko-neko. Ayo. Ayo men. Urung. Urung sik to. Ngetes. Kaya mbambol wenclok bledek wapok iku kok. Gede kok mencelok. Yen memajan among karo janur kuning Mas, aku buat Pak. Lemu jegli kanggo apa? Kok kaya pentil museret to medile. Puting beliung kok pentil muser tak Aku merok kapok. lah Jawa Timur. Kok. Puting beliung, muser Iya, iya. pitung puting beliung. Iki nak tak Nek pasur. ngombe obat aja kakek. Aku wis kadung semangat tok, Dik. Ojo. Aku berpermangan yang ini. Pasanganmu apik, Mas. Bijol. Lho aja ora aja. Gurih kene kok. Lek semangat lah arep dijajal. Aku ndelok-ndelok keadaan tangga lho. Ayo, Dik. Nanti Ning pasar babat. Yo iki to jenenge. Ralat ya, Mas. gak apa-apa. Wae waton gunung
Aku malah koyo pitik anyang-anyangan to. Genep setahun bojone sampean, Mas. Ora apa-apa, sementing sampean ngrasakno penak, Dik. Iya, Mas. Ben wong lanang sing sengsara ning ning omah aja sampe sengsara. Oke, Mas. Aku ora tega nek sampean keloro-loro. Makasih lho, Mas. Keluarga kentir. Setahun nih bojone kok. Iya. Samper ngene, nam lagi. Lah sak mono gudine. Lah iya nada sak meneh gedine. Mbok diet. Pancen musuh keluarga Jariman iki repot. Dari mana untumu? Masih marai mbok tekane kene lho nek kowe enak aja. Matur nuwun, Man. Kowe ape nyolong laku kowe? Ana wong ngene tok lho tuh. Lah ngene Cak, ini kan sakit. Lah iki kendangku wae aku nyapa kowe melok goyang. Sing goyang sapa? Aku mau. Aku mau kukur-kukur. Enteng, endong teng, kowe kok lobah. Aku ngimbangi pasanganku, pasanganku nyempelok goyang. Kok nek gak padha goyange ora teko nggon. Ya wis. Opo ya. Ya. Panas. Oh. Kayak sewangan yuk. Vokal. Backing. Ini bekasnya baking soda, Backing vokal. baking vokal. Aduh sayang kamu kemeringet ya? Iya ini. Tisunya mana sih? Gimana sih pasanganku kemeringet? Aku kan gak tega. Mas, Aduh lah kamu kok keluar oli toh? Pasangan kok metu oli lagi piye? Lah bocor pake. Makasih ya sayang. Udah lah sayang. Panganan makadam ya. Makadam gue ngeprut cengal mowe. Kamu jangan banyak gerak. Iya. Kasihan. Tipis-tipis aja. Iya tipis aja. Debok kopi ya ora. Pak Kangko pengen lirik terus. Alah rawani popo Pak Kangko jenenge. Ora wani ya kuwi. Ya gelem ra gelem yo musuhku debok. Tebak mawon niku diladuki mawon. Lus ora iso ngentut. Ayo, Dik. Panas udan. Udan panas. Udan panas. Panas udan, udan panas, panas udan, udan panas, panas udan, udan panas. Terus ketek bodo. Panas-panas kehujanan. Aling-aling. Capek gunung. Ya, Maya. Nadyan wadan saratna
Lasmingken Salindri nyuwun langsung ngelagon luwih dhisik lagu ayang-ayang jare panulis ngagungan dalem. Ning njaluk digarap cara gamelan. Ya. Ya. Wong Wanda-wanda umrek di Sularas Indonesia. Nggih. Jadi Mas, Bapak Mas Mek ya. Nggih. Apa? Ayang-ayang garap gamelan. Ya. Yuk. Posisi kebasi kok. Yuk, monggo nduk iki Salindri terus. Sing diantu-antu warga mriki, Pak. Ya. Nah, nggih, monggo. Monggo Mas Guru. Ayang-ayang garap gamelan. Ya. Coba musik baik. Oh musik. Oh ya musik. Ya. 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 Monggo Mas Pano. Ya. Aturke lagune. Ayo, ayo iki kaya apa? Pacu musik Indonesia. Ya. Yo, ayo monggo. Monggo. Oke, sekali lagi tepuk tangan buat Niken Salindri. Patang rasane ati kang nandang sengiting liang hanyawang aku kuwi labuh katresnan kang masuk bagus tak jaluk aja seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacobaan. Arep tumeka ngambi katresnan iki yen to aku sliramu ratiakoni senadyan dono rapi sonompo bakal kacogo yen durung kapisah mrikang kuwasa kemas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan kemas mesti kaning ati dongoku siji tresno iki yang dadi dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggen kelalapan tresno datang gendat saking coba tari wangi tak pateni lahir tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isi Terima kasih, Bos. Terima
Mboten masalah. Lagu ayang-ayang tumbang sito. Gara-gara ayang-ayange penjungkel. Alhamdulillah. Sugeng dalu Bapak. Alhamdulillah kita bisa ketemu kembali di Ngawi. Nek wingi kula nggih sampun mriki, Pak. Apa nggih? Inggih, kula acara Buuh. ben. Bes. Nggih, Berarti rong di siang hari. Nggih, hari pertama. hari pertama. Hari pertama. Pas ini bali lah. Inggih. Dalam kene. Injil laras. Bar kirap terus kula tampil. Alhamdulillah kula jan remen saestu lho niki ditanggap ping kalih langsung. Inggih. Kiai siji ning anggap awakmu kowe pindho. Injih. Bakso hati. Saking ngefene niku, Pak. Kabar. Kula nggih heran lho niki. Alhamdulillah terus Pak Suhadi niku kan tanglet. Enake dalange sinten nggih? Ngoten ta? Kula jawab, anu mawon, bapak kula mawon. Ngono. Pak Degleng sanes. Sanes. Niki bapak kula anu Bapak Tiri. Bapak Anu. Oh, Bapak Tiri ta. Bapak Panggung. Nggih. Bapak angkat Bapak Kangkot ngono nggih. Akhire jenengan. Jenengan. Alhamdulillah nggih pas kosong lho jenengan alhamdulillah. Malah kosong terus mau Pak sama. Ece Pak angka kosong Tapi terus. jeneng kondo ya wis suwe banget. Oh, wis suwe to. Iki carane iso gabung aku karo Niki Carindri sama Dwi Jolaras Indonesia itu satu kesatuan yang utuh. Luar biasa. Neng jane ki yo anek sing gak pas Pak jane. Dek niken Ya. sampean ki wis halus, wis cantik, semening. Sing ngomong aku halus sih sapa? Iki lho. Emang lho aku darani halus. Lho yo kok koyo bong halus ngono. Ngendikan kan kepenak, halus ngoten lho. Maksudnya nggih basa krama. Nggih. Heeh, terus Mesti ngene sampean ngomong karo Pak Kangko kuwi ya sing kepenak. Ora lah aku gak penaknya apa? Wong aku ya ora ngene-ngene. Wong aku lo penak Lah ya ngene-ngene. bebas. Itu namanya sopan santun, you know. Jadi sama dengeran nih kan, ngomong karo aku kan. Iya. Oh kan penaknya ten nggih to, Pak. Tapi juga sopan santun. Iki Lah sopan iya, santun. kok ya aneh. Lah kok aku terus ngene-ngene. Lah Kuwi iya. lek jenenge gak sopan. Ora sopan ngomong kan sing apik kan. Kok ngene kok diseneni. Oh, kuwi yo. Kayak mau. Kula lek nggih ngeten, ampun lek ngomong nggih sopan ngeten lho, Pak ya. Nggih. Iki Diri ning katane sopan santune dijongkok. adab istiadab itu. Lah ngene. Kalau diomong karo Ditlu. Inggih. Ngene penak. Enak. Penak piye, Men? Kenak piye? Wis merasuk. Merasuk kok terus kowe geblak iki piye terusane kowe iki? Njenditen to. Maksudnya- Siapa kok ngomong merasuk itu maksudnya apa? Iki lho cangkem iki kok. Merasuk terus aku Aku ora jendet-jendet melu-melu. sama neng buriku terus ngomong merasuk kuwi maksudnya apa? Maksudnya ki Sampean melecehkan. Nah, Dik Iki dikasih wis lho, jadi SMA lho. SMA coba dolanan. Guyon, Dik. Napa niku merasuk iki maksudnya Ah, sampean ki perkak mengenal. iso, Dik. Dadi nenggone hati masyarakat, nenggone Ah, hatiku so termasuk krawo, Dik krawo. sabar Dik ki apa to kok so. jambak irunge, jambak lambene. Kuala. Aja kaya ngono, Dik. Ora Dhuwur semeter kotor lho renek lho. Dik, padahal ki adikku lho kok iso kaya ngene lho. Sebenarnya apa? Lha ki Lah aku adikku. apa nganggep Lah sampean sejauh Mas? ini kenyataan lho, dhuwur kuwi karo niken kuwi dhuwur niken. dhuwur niken, kowe ki ndek cilik, aja mlete kowe. Niken ki lho usiane pira? 17. 17. Kowe apa? Aku wis 42. Lho, berarti kowe ketuaan. Ya ora iki sing kemplete. Loh, 17 sampe samene dhuwure aku wis santai kok. Lho, kowe iki jenenge wong tuwa Lah nek kamu jenenge dot. gizi buruk. Gusi buruk. Eh? Gizi buruk. Stunting kowe, stunting. Antene aku gusi buruk. Gusi buruk gizi. Isi. Gizi. Yo. Dek niken iki masih sekolah. Yo aku mau omong nih wong ki adikku kok. Yo yo. Wah, ngaku-ngaku. nggih. Cak kondang. Beh. Kami sumur cak populer jak wadih. Nun sewu niki tenggene Pak Suhadi kula omong nih. Apa piye? Dik niken adikku lho. Ora iso. Wong niki- kae pas sunate anakmu aku ora mau undang kok. Tak undang. Lah ndek buktine aku teko apa gak? Gak. Lah yo. Lah iya piye kae. Iki ngono lho. Aku Wis adikku lho. Lah iki- Jalure kok ngendi? iki ke Mama Win. Mawin. Nggih, lah kula anak gawane Pak Soleh. Alah. Masa lagi jeneng wis tuwa kowe. Tuwe aku karo anak. Wong kowe lahir lho aku jagong ning nggonmu kok
Kowe dulure kondi? Yo po. Wong tuwe aku nek kowe jago. Bojonegoro. Ditungakne sik, sing duwe hajat jenenge Bapak Suhadi. Nggih. Semoga panjang yuswanipun, Amin. keluarga besar mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Muga-muga awet leh momong anak putune. Amin. Muga-muga buat kedua temanten Mbak Yulia Mbak dan Yulia, juga Mas Rema. Rema. Semoga sakinah muadah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai akhir hayatnya mautnya memisahkan. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Ah, kuwi penting. Wis. Untuk omongan untuk anak ayu koyo iki. Amin. Lek lanang ya kados jenengan. Cuma Nek masuk delok karepane kalau masuk. kenapa? Ya paling gak di pembantu kayak aku lho, Pak. Kan sukses. Nah, kowe pembantu aku sopir ndah lah. Ayo niki pripun, Pak? Ayo nembang no. Nggih. Lho ki nyapa kuwi? Semenjak bar ke Hongkong iki kita randok gak beres nih kan iki. Hongkong apa? Lho niki wengenane badhe ke luar negeri. Iya benar, aku dari apa Prigen, itu Prigen. apa Hongkong. Hongkongnya ngomong mana itu? Hongkongnya di Prigen. itu di Mongkok. Oh, kowe ra roh kowe mongko. Lalu karo. Lho ngertos ta, Pak? Mangkok. Kula 2 minggu pernah ke sana, jadi TKI saya. Weh. Saderenge kula ndagel kula. Permisi, di daerah sana itu tidak menerima TKI. Adanya TKW, tenaga kerja wanita. Lah iki wanita kok. Pasti macak ganti. Aku digacak karo wong mendem-mendem dari. Amin. Ora kok omah amin. Tuwapo kok iso. Tapi sampean pernah ke Hongkong juga? Pernah. Oh, nyapa? Hah? Nyapa? Lek wedi to. Bedol es batu. Ya teng mereka nggih merdamel. Di situ enak sekali loh Nih hewannya Oma, nih Oma. Nih Homa, apa kabar? Baik. Ho. Oh, ngono. Ya. Wah ini. Hah? Wah ini ya. Wah ini I'm fine, thank you. Lho, Inggris. Inggris. Inggris pedot Cina. Lah kurang belajar bahasa Hongkong. Pu wi oi. Pu wi oi. Pe wo ai. Yo, boleh. Lai suo. Wah. Sungguh pu wai. Si hua fan. Oke. Bung bung pi si bung wai. Si hua han. Apa? Si hua han. Sipoan. Aku gelem ya. Sira ngajak sipoan. Odo. Gak ta? Iya, Si Wak. hua hai. Sipohai. Oh, Wis wis tenang, basa tenang. Lho, piye ta, Pak? Yut, artine piye kabari sampean? Kabarku apik, Mas. Alhamdulillah baik. Sampean ra Sampean tau. dari tadi apa dari mana? Ini Wah, ini aku apa, cinta Kak? padamu. Iya. Lah nek umpama lagu Hongkong ini sampean sithik-sithik ya iso. Yo iso. Aku ditangkap wong kono ya kudune iso. Lagu Hongkong. Hongkong. Arare. Gak iso. Teng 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 teng. Kuwi Cina. Lho ya kene lho kuwi. Itu bahasa Mandarin juga. Kowe apa iso? Apa iso? Saged no. Ndak, ndak. Kene tengah-tengah. Habis ini. Contoh. Lah iso tenan soalnya aku ning Hongkong aku ngejak sampean. Oke, siap aku. Gue gereti koper iso ki. Ora masalah penting teko Hongkong. Oke. Mas, musik. Deng deng. Ayo Mas. Dung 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 dung. Lagi. Hai hong ambao ta le trong. Hai hong